warahmatullahi wabarakatuh. Kula Winda Dwi Saputri, kelas AKL 6, nomor absen 3 Teng mriki kula badhe ngrampungaken tugas dening Bu Dewi, yaiku maca endah geguritan. Sekolahku dening Winda Dwi Saputri. Sekolahku pancen megah bangunanmu, pancen endah lan asri kahananmu. Sesawangku tansah ora jemu-jemu. Saben dina aku mesti ing jero ruanganmu, ngrungokake piwulange Bapak Ibu guru, ngangsuk kawruh golek ngilmu. Sekolahku panggonan keloro sakwise omahku. SMK Negeri Loro panggonku golek ngilmu kanggo sang tuwa. Audio Jungle.